Kae apa sajak nggodha ati katon mlenu mlecu kuwi apa Cak Parto pengin ngrasake sing weruh ngulu itu kelomat kelamet kabeh ke pengen gelodak tangane gerayah-gerayah nyekeli sing melano ya kaya ngono ae sing ra pengen sapa mlenuk bunder tur mirasa ati gemes tangane kepingin nyuwil Pak Pau weton klompong kosek kok kesdodo ae mlenok-mlenok mendat mendut apa ya sing tengah ana irenge sing weremong lirik wae aoe glendak-glenduk saja piye graya-graya pengin nyekel sing memel dasare tangane gatel kadung suwe ora nyekel kelmangkel jebule kok rada kandel oh bapak oh Oh, iku Pak Pao.